sejahtera bagi kula lan panjenengan. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam Kesanean. Halo pemirsa, mugi-mugi kabaripun sares. Nami kula Auliana Soa Putri Nuraini saking jurusan Sedoso DKV Kali. Kula teng mriki badhe ngastakaken kuartos minggahaken bahan baku teng Peken Banyumas. Tering nopasi rasa bahan baku minggah lokal menyengat karena ini tinggi merosot yang mesin barang langka atau sel pabrik itu begini minggah kados menikah di mata sewan gitu ada sabunnya nuhun Pak. Menikah, informasi saking Pekursem bab minggah rega bahan baku saking Peken Banyumas. Kula Auliana Soa Putri Nuraini badhe pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.